Rai Kusupen dengan bantu. Alhamdulillah. Matur nuwun. Kasih kesempatan. Asik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwene kowe no. Antri. Satu persatu, Pak. Ye. Mas Mesti, malah wis mau nguling-galinggun. So, asik. Sabrene nggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati. Matur sembah nuwun. Aduh tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan memtan sanggadang Yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti cok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe. Lho ngene iki penak enak suwene ra. Tegane atimu saya gawe juwon iku ra prayoga monggo aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen durung nganti Sliramu ukuraning tresno dudu kondo nanging lumiting asmara. Yuhu! Masuk mas Sabrene nggonku ngenteni prasetyane ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ragan nadyan mung tansah gadang aku sayang dan sliramu ra kelingan. wong bagus anti-anti cok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe juwo iku ra prayoga Joko Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukuraning tresno dudu pondonane lumiting asmara. Ukuraning
tresno dudu bondo nanging lumiten asmara. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih Mas Joko. Lain kali jangan diperlambat ya Mas ya. Sorry. Spesial untuk keluarga besar Karang Taruna Binar Majo. Baru multimedia RP80 Pro Audio. Sapa Dedeku, sapa anak bos meko. Litang lintang sesulur padang rembulan. Tak goleki si pacarino. Tak titipi kitong tegek-tegek jatuh. Longitan longlongan kang rerambakan. Sekar makar ing ora-ora kacegar. Tak kirim layang kitir tak sampai sumilir. Parang rasa tresnamu tansah
para kajengkar ngelakan tanpa upama tangga nemete sing tirta kanggo nelasi longga-longga katiga kanggo nelasi longga-longga katiga. Sudah Mas? Purwomadya sampun kelan-kelan lulus sekolah ndugam kan samangke kados-kados ngancik purnaning gati. Dipun mantarsanipun saged Dijaya Music ingkang sinungguyung MP 86 Ideo Production. Ugi keluarga ageng pambudi gambar saking Putih Kembar. Matur thank you terima kasih ngaturaken agung ing pamatur ingkang tanpa wiwidan. Dimas Oh ya, di mana? Jangan kaya ngopo rasane ati Ya. iki Ibu-ibu mana ini yang mau nyawer ini? suwe ra krungu pawartamu. Ayo, ibu-ibu. Bingung rasane nandang rindu. Kang Mas, sing tak tresnani. Apa siramu wis lali janji suci ganti Ayo Bu, serak rampung lagune. Gila. Ayo. Jogonan Mas jogonan tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu tanpa saking mereka yen mesti cedhak ora bakal kurang dalan ayo orang-orang ati saya musik Putri Kembar Multimedia MP 86 Audio. Lagi Bu, ambil lagi Bu. Pokoknya entekno Bu. Bar iki mulai aku soalnya. Sogo anak jogonan tresnaku. Sogo udah Bu. Lah kok wis iki?
Katur panjenenganipun pamungku kadi. Sakadang saparipurnanipun sedaya lelagon nyuri lalu mengser sapa mangkira sapa kadang sedaya taun sapirainar basuki ugi sirat mojo tematani kali kakak saribet karo catataning budaya sakadang ukir keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatan sapi kantuk ridhaning Gusti ingkang lebih dumadi. Orang-orang Adi Jaya Musik Putri Kembar Multimedia MP8 Pro Audio. Putri Kembar, matur thank you, terima kasih. MP86 luar biasa, matur semangat. Singkat deh. Mas Kodrat, yo. Terlintas bayangan wajahmu sayang di danau berletak engkau mengembang. Hai hai. Sadar kini Yo. Hadi saya banyak kekurangan, banyak kesalahan, senantiasa memenuhi yang sebesar-besarnya. Sinartan samia sesanti surasu tidak jaya ningkatrat. Soham prastas kami kulah termastuti. Sun basalam balakiron. Bila itafiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.